Durna karnaning bawana Omajaring ratri Tinandak risang trasta jumena Ong Dari nenggak janggani rombenjang Broto yudha pecah kapisanan Untuk kungger Lesmana Mandra Kumara wonten timbalan ingkang adhawuh ya. Nah iki wis meh tumeka jroning alas kang sinebut alase Tranganda Mayit ya Krendha Wahana. Iki papan tumuruning kanugrahan Wahyu Kanarendran kang sinebut Wahyu Cakraningrat. Mongko kowe digegadang lawan ingkang Rama. Kadamuan nerusake keprabon Ngastina kudu antuk kamulyan ya kuwi Wahyu Ratu kang sinebut Cakraningrat mau. Mula srananana Tarak Brata prihatin wong dadi ratu kuwi ora gampang. Lesmana dadi ratu kuwi dudu ratuning kulawarga ning ratune bangsa. Ngerti to? Nggih, Yan. Lah iya. Makin yen ingkang badhe tumurun menika Wahyu menapa ya? Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat niku rupane kaya napa nggih ya? Wahyu kok rupane kaya napa piye? Wahyu ya wahyu. Digoleki sing nganti ketemu. Lho mengke riyen to. Nek ngendika niku ya kudu dinalar to. Goleki barang niku nempun roh wujute. Ngerti alamate napa pripun. Wong wujute wis urung weruh goleki apa pethuk nek. Ora pripun niku? Wah, guneman karo cara dok petuk ki ya angel. Ngene ya, Ngger. Wahyu kuwi ora gantha, ora wujud. Lah ora gantha, ora wujud kok goleki. Ora pripun niku? Nanti wong tuwa lho, Yang. Nek sing ngendika niku lalar ngoten lho. Ora gantha, ora wujud kok goleki, ora pethuk. Lan malihipun pamane anak ratu. Bakale ya ora saking tuwa Wahyu Ratu ya mesti dadi ratu. Ngono lewel men. Wis piye kuwi wis. Ning andane wong kaya ngene iki piye? Genting ngomong kok. Kesel cangkemku. Ngandani wong kaya ngono kuwi. Ngene. Terus mana? Pripun, Yang? Kepengin weruh wujute Wahyu Cakraningrat. Nggih, kudu weruh. Nah, nek kepengin weruh, rupane kaya napa? Rupane bunder. Ya. Bunder terus kira-kira gedene mung sekepel, njabane ning ting pletik putih cilik-cilik. Ih, ngono lho. Mane ku ora onde-onde. Sampeyan niku wong tuwa ya glayaran tekan ngendi-endi. Lah witekno Wahyu kok rupane kaya napa ngene. Wahyu kuwi wohing pamarsudi mulai yang mau paring dawuh. Wahyu kuwi ora gantha, ora wujud. Kuwi wohing gegayuhan. Kuwi duwe gegayuhan pamane. Ki upama wah aku kepengin duwe omah apik. Mbok rewangi Tarak Brata, mbok rewangi nyambut gawe mempeng kelakon. Nah, kuwi jenenge kowe entuk wahyu wohing pakati, wohing penggawe. Ngono. Oh, ngaten nggih ya. Lah iya. Kandhane seprana tekan sepenira manggon-manggon. Oh, lah nggih. Wahyu Cakraningrat. Niku lanang napa wedok ya? Alah, mbok. Wahyu kok lanang apa wedok? Banci. Oh, alah malah aku malah kecukan kono. Ya wis sing wigati kowe gelem Tarak Brata. Tarak Brata niku kudu prihatin.
Oh, prihatin. Iya. Ngurang-ngurangi mangan. Kok luwe? Yo, nggak. Wis ngene. Kowe kudu ngurang-ngurangi mangan tekse mutih. Mutih niku ya mangan bangsane sing putih. Paminipun sekul nggih sing putih. Iya, kula nggih pun kulina. Mangan sego ya mung putih. Mangan ndok nggih putih. Lah kuningane engko dimplok karo merem. Nek ra roh wong. Menungso ra tata. Ya wis, wis wigati ayo manuta karo Kyai sepuh-sepuh iki mengko, kowe engko bakal diparingi dawuh. Oh nggih, kula nderek mawon. Anak Prabu Nawangga, kula wonten dawuh. Mban. Mangsi burung nggih. Anggen paduka badhe mandhegani ngreksa kaliyan ingkang kutha Pulunan pun Lesmana. Inggih ngestaken dawuh patrayo. Lesmana manut lawan Kyai Nawangga. malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadang len yayah tunggil
ibu ong Suwita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul manggala kolonganing prang Bratayuda ing adegen Senopati Yayi Setyaki inggih Koko Prabu Ngawangga pangabekti kula katur ya pangabektimu tak tampa paman sengkuni bekti kula katur iya Setyaki pangabektimu tak tampa Kakang Dursasana bektiku tampanana hahaha lah dalah yo wong bungkik kakik wong kunting tangting pangabekti tak tampa di pengestuku tampanana iya Kakang Dursasana tak tampa paring pangestune menungso kekamban bedahan cangkem mudyan ra kowe ngono aja sok ngarapi wong ngono mboten napa-napa man guyon iki lah iya raja nesu mboten pangabekti kula katur sinuwun ya Udawa pangabektimu tak tampa Kanjeng Rama Patih Sengkuni pangabekti kula katur iya yang kira anakku mantu Udawa kowe ngaturke pangabekti pengestuku tampanana nggih pareng ngeturipun Kanjeng Rama kula pundi dadosa jimat piye kabare bojomu wilujeng wah ya syukur burung bati derek ya jerumen man apa mengkirian mata sing takon Udawa niku mantu sampeyan iya nok piye to kowe iki ora ngerti to nek anakku Triwati kuwi biyen dipek karo Udawa jalarane biyen janjane aku kira arep besanan karo Sinuwun Prabu Duryudana ngono Triwati arep didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara ndelalah anakku wedok colok karo Udawa kuwi lho dicolok karo Udawa iya lah kok sampeyan entuk ha sing nglakoni gelem kok wong tuwek arep ngopo nek wonten lakon rabine Udawa lho enten lho eneng nanggapo jaluk ana lakon nek kowe mantu lakon rabine Udawa Malik rame kuwi tenan urungane sing do ngerti cekake wah ngoten nggih man iya kadyatara sing manah kula dintenipun Kakang Prabu Ngawangga kepareng rawuh Setyaki wonten dawuh apa kowe iki ora ngerti apa dasare pancen kowe iki ngawuh gawar iki siweran janur kuning papan kene iki dadi papan palenggahan paremane para kadang sata Kurawa iki wilayah Ngastina wis dadi sengkerane Prabu Duryudana sak ngertos kula Krendha Wahana menika mboten wonten ingkang bawahaken sinten kemawon lumebet saged mboten ngomongaken Ngastina Dwarawati ngamarta sinten kemawon lumebet wonten ing wana mriki dipun keparengaken. Setyaki wonten dawuh. Kowe aja bebarung sinang, aja goleki nesune Prabu Karna. Kowe gelem mundur apa ora? Kowe aja bebutek banyu bening. Mundur. Mumpung ora ketiban tangan kowe. Punjang kanyang kelap-kelap kapon. Lerkining cangro ritang mau wedandrung. Sarang katur ukir moyak maye katon yat saleur. Ora debian ora saiki. Ora kono ora kene lakon apa wae kecampuran Kurawa mesti bubrak. Tekan Kurawa mbok banyu bening dadi butek. Mbok pasar ki maune kemawon apik ketekan Kurawa warunge do tutup. Apa karo kelakuane Kurawa? Prabu Karna, aja mampang pangucapmu. Kowe ngladaki kowe paribadane madonake wong Dwarawati. Lho. Udawa ana paran. Anggepmu apa? Kowe ora basa karo Prabu Karna. Cara Dwarawati nek kepengin kajeng ngajenana kepengin dibasani basanana. Anggepmu apa tupek kowe ratu? Aku ora wedi. Lho. Udawa. Udawa, aja ngono le. Kaya ngene iki nek lakon kaya ngene iki bapak malu no.
Ngene ngono, kowe kuwi patih, aku ya patih. Iki ratu. Derajate do ratu nek karo patih. Aja celandakan. Mbah ora idep. Lho, kowe kelakuanmu nek kok ngono saiki. Aku bapakmu maratuwa. Maratuwa apa? Ora bener sikat. Karo maratuwa kaya ngono. Nek bojomu dijaluk, malah jaluk keke nek apa? Ayo bae mbok rusakno nek dapurmu. Mbok ki ngelingi biyen. Gandrung-gandrunge karo anakku mindak-mindik. Kok sepeda ontel karo krangkring bagusi kementus. Utawa lebaran. Lho. Yen ngono kowe nantang perkara karo Prabu Karna. Besok wani saiki wani ora sah ndadaki jeri-jenan. Yen perlu Kurawa maju bareng lekane ngatmu. Dursasana. Cekelem bedes Udawa iki.